Dadi bumbune simpel banget iki ya. Jadi bagi ibu bapak ya sing berumah tangga atau sing urung, iki menu iki simple ora umum. Iso lah ndak suwi, cuma 5 menit jadi. Jadi sing sampean-sampean kerja kantoran, kerja ning opo ae, menu iki pas digawe sampean. Yo, bolo-boloku, ini proses pembuatan nasi kuning, ya, sego kuning. Nah, iki dikai santen, ya toh, serai, enek godong jeruk, godong salam lali, godong salame, ya. Kayak kunir titik, berrupane kuning, dadine sego kuning. Iki ya, bumbu-bumbu semua diracik. Jadikan satu wes iki bumbune. Iki masakan sesimpel-simpele bolo. Jadi sampean-sampean ya iso cepet lek masak. Kayak ngene. Wah. Aromane wesan. Wah, udek neh lho, udek neh. Oh. Kenapa kok dikei serai karo daun salam? Ben wangi, enak, gurih ngono lho, lho. Paham ya kok kene ya? Paham kok kene iki? Dan ini dia. Wah, mie gacoran iki. Oh, kayak ngene iki. Ki bos ready. Balado, telur balado, sego kuninge panggaoke. Langsung aja secukupnya saja dulu, golek neh tambah indok balado nih, bumbune panggah ready. Minyak iki pas hari libur aku demen demen masak-masak bolo. Itu ya saeneke ya ngene iki lho. Ready. Pilih dhisik mine bolo. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Gini. Wah. Jangan masuk. Harapan deh. Dan masuk Pak. Lali kerupuke. Oh. Ya bola. Oh, kurang. Oh. Enak yang banyak.
Wow. Ah. Ah. Hmm.